sampun le nesu nesu kabeh iso rasa kudu nganggo majuku lumayan para sayumu dak beda karo hatimu rumono tembangan manisku Duh sayang ngapunten saestu yang dereng saged nuruti apa karepmu tapi ojo sumelang ana dina liyane bakal tak upayane padha piye carane apakah kaya senadyan kahanane bubrang aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun kayane saben dina setia ora mungkin mendua bersuang sampun ana kancane saben dina Bagaskan musik
tadi? Oh iya Kak Dea, indah sekali suaranya. Oke, Kak Dea terima kasih banget atas gabungannya.